Goseng, goseng. Wih, wih, wih. Dikasih, dikasih. Iya, iya. Iya. Ana nang ngarep ngarep ngarep. Kene kene. Yo kene wis njembat. Kasih saya lah bonek ini enggak jatuh. Mati gede kalau iwak ya ta nanti lah iwak mati gede ya. Thank you.
paling rusak paling lho paling mati nek kan ora yo mati wae halo oke Pak ngono kae dede suara numpak ngono kae halo wong iki Thank you.